Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Amin. Dumateng para bapak saha ibu ingkang samawa wonten ing majelis wonten ing Bapak Suyadi Sakwarga. Ewandining dahar panghormatan dipun aturaken dumateng para prajangga saha Postiman Sandewati. Inggih kula jumeneng wonten ing asa panjenengan boten sanes badhe ngadani niatipun Bapak Suyadi saha Ibu Sri Sudarsi Sakwarga. Bilih dhateng aken rombongan warga utama boten sanes badhe nyuwun putra-putri ingkang asma Kediri Kedono kados pundi mangke anggenipun ndongaaken sejarah-sejarah pangrawatan ingkang ditindakaken dening rombongan warga utama bilih mangke kok ramanane saking penggalih dening Bapak Ibu sekalian kula nyuwun pangaksemi ingkang kathah sebabipun rombongan warga utama dipun ayah-ayahi seniman seniwati ingkang dipun pimpin dening Ki Hadi Sucipto saha dening Bapak Muhammad Sumadi Sakwarga. Bilih mangke enten tandha-tandha sopan saha santun anta basa saha anta wuncana kok kirang lebih ing penggalih dumateng Bapak Ibu sekalian kula sak rombongan nyuwun pangapunten ingkang kathah sebab siji dalang siji carta siji bisa siji cara pramila jumeneng wonten ing asa panjenengan kok kirang neranani sopan santune kula pentul lawan tembem kula nyuwun pangapunten ingkang kathah kados pundi mangke dongeng-dongeng sejarah ingkang dipun tindakaken kadang kula pentul kula tembem manawi kok kirang lebih ing penggalih wonten Bapak Ibu sekalian anggenipun ndongengake kula nyuwun pangapunten ingkang kathah pramila putra-putri ingkang dipun wastani Kediri Kedina mugi-mugi dados putri salehah utawi saleh wargane Bapak Suyadi Sakwarga mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah patut menika dipun sesene Bapak Adam Ibu kawasesene tangan kaki tungguk kang resa wonten ing dalemipun Bapak Suyadi Sakwarga bilih mangke kados pundi slamet ingkang dipun rawat
nggih selamat ingkang rawat, selamat sak rombongan, selamat sak warane Bapak Sladi sak keluarga dipun sesene Bapak Adam Ibu Kawa nuti dipangesti dumateng akal bakal ingsun Karangrawa Mbah Sipak Mbah Bosaya kados makaten aturing kula mugi-mugi klaudangan enjang menika boten alang sumdapra dipun tebyaken sangkan panjenengan caket saking segera waras boten alang tunggal punapa anggep adeng dongeng kadang kula perlu semoga wektu ngerang kula aturaken monggo kakang metu. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun kula badhe ngaturaken menapa dados pangajabipun Bapak Suyati dalam ibu Sudar si Emrik Keparenga langkung rumiyin menawi wonten lepat kula anggen kula ngadani dongeng Bapak Ruwatan rene kawula menika menungso lumrah kata kesalahan ingkang wonten sengaja pramila ing mriki kula nyuwun pangapunten. Leresipun ngaten Bapak lan Ibu. Mriki rene kula nika cumataka jumeneng wonten sak ngandhapipun putra Rabat Agung Binatoroton ugi wonten dalemipun Bapak Suyati dalah Ibu Sri Sundari piyambakipun dipun paringi momongan dadi Allah Subhanahu wa taala kalih jiwa utawi kalih putranipun Estri Miwah Jaler ingkang dipun paringi ingkang estri menika Den Ayu Wulandari ingkang kakung menika dipun paringi nami Mas Muhammad Rian Afria. Menawi piturut jarep paringi asis para guru para pinter adat ritual Jawi insyaallah. Nggih menika ing dipun ustadi Kedini Kedono nggih Kedini. Ing wedal dinten menika Kemis Pahing kirang tabuh sedaya ingkang. Mugi katirwatan dinten menika Gusti Allah ngijabahi napa dados kadangipun Bapak Suyati sak keluarga ugi nyuwun wasilah kalian ingkang sampun sumare wonten kalang kubur sepindah ikal bakal wonten sing Karangrawa Mbah Sipak Mbah Bosaya ingkang nomor kalih ali kubur saking Ibu Bapak Suyati ugi ali kuburipun ing saking Ibu Sundari. Sedaya kala wae ingkang sampun dipuni wasilah saged masalah napa tujuan Bapak Suyati lan Ibu Dadi keluarga dinten iki dipun lukarake ning kagungan putra putri nggih menika solehah lan soleh mugi-mugi dados putra ingkang soleh lan solehah amin. Kakang Tembang piye to? Wis cetha lan gamblang kalian aku cuma toko jumeneng sak isore Rabat Agung Binatoroton sak menika duta rencana. Apa maksud duta rencana? Duta utusan rencana jawaban. Kon jawabe apa kabeh? Ayo mulo bebarengan. Ya, ngepasi dina Kemis Pahing kurang luwih tabuh 10 esuk iki. Nyuwun manfaatane Gusti Allah Subhanahu wa taala sing saka kabeh. Kadate Bapak Suyati Ibu Sri Sundari dikabul kanthi slamet sak bariwatan iki, Mbak. Moga-moga wae dongane rombongan barongan sak kayane ndongaake Kang Supya bisa tentrem ayem gemari Tata Raja keluargane Bapak Suyati Ibu Sundari dados digambarake usahane ditebengken sekalane dicacatake rejeki ingkang kathah barokah dadi keluarga sakinah mawaddah. pancen Lan malah Bapak Suyati dalah Ibu Sundari engko bengi malah arep nyunatake putrane. kaya mangkono. Malah dibawa ing dina malem Jumat Pon ora tabuh 6 nganti sak rumpange anggone ya ketetakan uta dislamno buka slamet ora ana sawijaya apa gagal lancar ing lunga tekane saka kedokteran muga-muga Gusti Allah paring pangapura sakabane kalputane keluargane Bapak Suyati. Wis cukup semono. Ki kacik dedongengan. Aduh, piye? Kono putri-putra Krodani Kedini Kedono larae manis saka ngopo. Lho kaya kuwi sing tak takokake to. Nek kula pinten piye? Nek kula Ini kedono kok di Owat iku dasarane dongeng piye aku arep weruh dongeng lan sejarah itu. Nek dene Kedini Kedono tak kira nek wong Karangrawa padha dadi dongengan kae semono. Ning adake pancen kudune ngono ya tetep tak tindakno apa. Najan kok ajeng pamane ana sing ngarani kok ajeng. Lho anyen kaya ngene kok malah dhewe-dhewe lek tindakno ya malah iku ya lemah lemeran. Nah.
Kocok kaca itu jaman semono Kakang Tembem. Ya, Dul. Lari jagat si awang-awang. Ana tanah Pulau Jawa sisih kidul kulon kae ana arane Alas Setra Gondolmayu. Sing kidul kon jenenge Alas Setra. Alas Gondolmayu kae nek kawujudane angker banget, gawat banget bebasa jalma waro jalma mati sapa wong barang mengat. Dul, kowe kok medeni wong, Dul. Nek senajan gawat kaya apa isih ana pawon sing kepengin babat alas, Bang. Ana. Semono kae ora liya pentul karo tembung saka negara Mesir. Sandangane samu ireng kulite ireng samu barang ireng kabeh irunge menggih pentol. Sing wani babat Alas Setra Gondolmayu. Sebab dene dhewe andal telu cacahe. Apa sebabe? Piandel telu apa kabeh, Dul? Piandele pentol karo tembung telu cacahe jenenge beda-beda kekuatane ya beda-beda. Siji sirep dikono wewe putih kumpule. Sing loro ajang sura sing telu kudu disangut. Siji sirep dikono wewe putih kumpule. Ing mengkono Alas Setra Gondolmayu manggon tanah Pulau Jawa kae nak tak dungono angker utawa panggon gedhe. Mengkono tak tamani tak sirepi kabeh sen-sene kono padha lupa daya dono watak. Sebabe saking ampe piandel pecul rame saka ing tanah Mesir. Nomor loro. Lanjang sura mesa sura. Ing kono menawa lemah sangar sing gambah dene manusa nek wis tak tamani pusaka lanjang sura tanahe bakal subur. Bakal subur ijo loro. Sing nomor 3 kudu disamut. Apa piandel? Salah sawijining kewan sing ora gelem lunga saka papan kono, Bang. Bebasa ditumbak laka-laka dijora meter bedil mikikil umpamane. Ditamani pusaka kudu disamut tegas yo mati ora tegas yo mati. Soale nek ana kewan sak jroning Alas Setra ben Lakon jekal saka negara Mesir. Jujuk kena Alas Setra Gondolmayu piandel kok dicakake kabeh. Isen-isene alas kono bab jem setan banaspati gindrone rasa pitunggalane. Ora rem kabeh lupa daya daya kekuatan apa. saking ampe piandele petuk lawan tembem. Bapak alas diwiwiti. Bet rumoso tangga. Cekete penetra maune ra ana jebul ana gunung dhuwur gedhe. Lho, gunung gedhe kaya arene gunung apa to? Nek oleh ngarani gunung dhuwur tur gedhe kae Gunung Serandil. Gunung Serandil sing gedhe dirono. Ora tisakan paren dumadi kanakake gara-gara Bang. Lho, gawe apa to? Pedut ali mengan mendung angganu dadres bedhek pating letor. Sirpe dadres sirpe bedhek pating letor. Areng-areng bekah kiwa karo nengen nek kula nyalun nyetan nek ngalor karo kidul kengkae Gunung Serandil. Ya, Judule kewan loro gajah putih macan putih. Pecahe Gunung Serandil judule kewan loro gajah putih macan. Gajah putih macan putih nek sawang wujude kewan ning semono kae iso ngomong iso taturan jalma kewan loro kae. Lah sak bajune to. Ing kono banjur goleki wong tuane. Heeh. Sawise goleki wong tuwa dalan ketemu malah Bang. Saisore Gunung Serandil iki ana Begawan Atimaya ditakoni gajah putih macan putih. Keparon yen pirsa kangge Begawan. Menawi kula menika dereng ngertos sinten tenanipun ingkang wirjuwaragani kula menawi kagungan bapak sinten, simbok sinten. Begawan Atimaya nanggapi mangsuli pangandikane gajah putih macan. Nggih gajah putih macan putih. Pancen tenane aku ngerti sing kersa Gunung Serandil kene iki aku. Mula nalika semono kowe kuwi ngerti tenane nek kowe kae ora anake manusa, uga ora dilairake saka bongkar kene manusa. Lah takon lho, sebabe anak utawa titis sing jaluk gajah putih macan putih nang Begawan Atimaya ditulungake apa ndak? Bengkae Gunung Serandil iki judule kowe kena dadi saka Gunung Serandil. Nek kowe takon antarane titis selisihe karo dilairake manusa. Nek anak umrah dikandheng ibune sang sasi dina. Nek arep lair uga dilairake saka guwa garbane ibu iku anak. Ning nek kaya kowe ger gajah putih macan putih, cetha maune bengkae Gunung Serandil judule kowe kuwi mula kena darane titis saka Gunung Serandil. Iku gamblang lho. Menawi pengatan Jule lho. pecah gesang kula pasrahke dhateng Kanjeng panjenengan Kanjeng Begawan. Nek kowe pasrah karo aku yen aku manusa kowe kewan.
aku kudu anut reh perintahku. Sing kowe gajah putih wujudmu gedhe tur katon putih. Dina iki kowe tak jenengake Gajah Satu Bondo. Takon ngesone awase Praga Ndrumayu kene. Sing kowe macan putih, cunduk karo gambarmu lorak-lorek, abangmu ireng kuning putih wujudmu kaya Drisima. Dina iki kowe tak jenengake Gembong Kamijo. Sing macan putih. Sing bakal ketemu karo sing mbek suwitane iya ora dina iki kowe kudu ketan bener parane bakal ketemu sing mbek suwitane. Meletik tanpa sotang Gembong Kamijaya. Tumeka ana ing Padipan Udaya ya kowe isih adan Kediri. Mbok rono dadapan duwe anak siji arane Damar Wulan Sasongko. Dipun ngantos dewasa ing bidangipun Rama menawi kelapan kawengku dening priya. Kula kagungan bebono utawi kagungan payuwun Rama. Payuwun kula mboten teges. Mas pitih raja Brana donya kang kathah mboten. Tiyangipun bagus nggih mboten Rama. Sinasa mika tiyang awon nggih. Sinasa mika tiyang mboten kagungan larat. Menawi ingkang saged ngaturake tiyang cemane lekos kembaran pentul kali tembem. Suwanake mriki Rama kangge kudangane kula ugi kangge gapura kiwa utawi tengen. Menawi boten saged kula boten saged anglapahi. Sinasa sugih sinasa mika bagus. Payune des kateji kowe. Lah yo wong jaluk bebono. Lho kok manusa pentul kamu mbok jaluk Mas Pici Sajabana wong saka Jijai Eropa sing sugih. Kono banjur Gembong Kamijo krungu suarane des kateji kaya ngono payune Mbak. Najan abot kaya apa dilakoni. Sebab abot-abote kepengin dipeku dening Mbok Rono Dadapan dilakoni nggih oleh Kang Sagah. Gembong Gedhe Jaya Weluk. Saurarane aku sing dikawiyane ngadani pengamukmu rumangsa aku kekes utawa meh wae kalah. Apa dene pirsa lumrah aku kuwatir. Dina iki rene kowe anut aku ya ora kudu aja kanggo jeneng Gembong Kamijaya. Dieling-eling mulai dina iki nganti akhire dalan. Ora tak jenengake Gembong Kamijaya tak tambah sesilih Raden Bathara Kala. Gembong Kamijaya, mbok sesilih Bathara gelem apa mo? Gelem. Bathara kula gelap saita gelem ning dipikir-pikirina bengi-bengirina jebul-jebul Bathara kula duwe payun utawa duwe bebono. Oh, njaluk bebono lan njaluk. Apa sih? Pentolan tembem. Kula satake banjur keper 5 karo 7-7 durung diruwat kena kok ganggu ning nek wis diruwat aja pisan yo ali ganggu. Diwanti-wanti janji bolak-balik pentolan tembem. Kula ngene to. Sehaning Bathara bali ning papan padune dhewe aku lan kowe ora dililip. Iya. Nek pancen wis dililip, kaya aku lan kowe iki ana panas, kepanasan, ana udan-udanan. Mbok ayo padha gawe rompok supaya kena karo aku lan kowe ora udanan ora kepanasan. Nanging ngene to. Bel rompokku dadi tak nggone. Ning sajak ana rajak ganteng-ganteng suarane ana apa? Assalamualaikum. Dol, sehane ngerompokmu ku awan-awan ana tamu. Soale tamu ki wong saka ngendi? Jenenge sapa takoni Dul Jajang. Ora mek takoni kowe. Tak takonane. Ya takon. Nggih. Nuwun sewu Pak nggih, rumaos bingah manah kula. Awit wedal samenika sampun ing ngepasi dinten Kamis Pahing kirang tabus tengah 11. Kula ketamonan kados jeneng adeg-adeg di dhuwur Nata Bagus. Wis setengah sepuh. Rumaos bingah manah kula badhe nyuwun pirsa panjenengan dipun paringi nami sinten? Pak Suyati. Bapak Suyati saking dalem pundi? Karangrawa. Saking dusun Karangrawa. Karaya-raya panas kados ngeten rawuh dalem betul kalih wonten damelipun napa, Pak? Kula dakane buat sempanane cecah kula. Oh, ngaten.
Beb, Piye to? iki Bapak Suyati saka Desa Karangrawa. Kajan omongane dene ngaku wong tengen krungu jebule. Mulai piye to? Kula badhe nyuwun tulung kali Pak Tembel Pentun. Aja omongane iki kok. Yen ruwat anake kula kalih. Jaler-jaler kok istri. Jalan istri. Estri jaler wale. Anake dhewe kok lali. Kok jaler estri. Sing ge sami mawon niki ngene bentene niku estri riyen mangke sik aku dhisik kok mateni. Ya, mati buka anake sampeyan bayar. Estri jaler. Nggih. Menawi panjenengan rawuh panjenengan wonten ali betul kalih mung saplo badhe nyuwun tulung. Ing supados putri putra panjenengan dinten menika saged kabul Gusti Allah ngabulaken slamet. Sak bariwatan mugi-mugi putri putra panjenengan dados putri ingkang salehah lan saleh kanthi ruwatan ingkang kados ngaten. Sebab wong Jawa Mbak ya, wong Jawa iku nurti Jawane. Iku mung adat tembungne nduk Quran ora ana, nduk kitab ya ora ana, iki adat. Adate wong Jawa urip ning alam donya kuwi wong Jawa kae ya katen maneka warna dalane. Nggih. Insyaallah sedaya panjenengan Pak nggih kula tapi putri putra panjenengan pun dados sanggane kula badhe kula suwun dhateng Gusti Allah saged telukar ing mangke dados putri ingkang salehah lan saleh. Mangke rampung ruwatan Pak kira untuk tabuh 11 mangke. Panjenengan kula atur rawuh dalem kula malih insyaallah wonten rembak ingkang badhe kula aturake dhateng panjenengan malih. Nggih, menawi ngaten menawi dalem wonten pakaryan monggo kula atur kondur. Assalamualaikum. Putri putrane Pak Suyati. Sekane kowe nampa putrane Pak Suyati kedine kedono. Nanging ngene lho. Soale mbok tampa tau tak tampa ki dak. Bocah. Papat. Wes tak pane tak. Lah, iki ngene. Rene abot-abot ngembul gawe yaiku Bapak Suyati dan Ibu Tarsi. Waktu dina iki bisa bocah iso lukas slamet kali Subaya. Saurarane kuwi lan aku nyelamet dhewe nyelamet laku. Pancen ngono ngene. Bebaksan golek iwake aja ati butek banyune kena wae kanggo cara. Carane piye? Nah, carane sing iki kok juga nganggo jeneng embem. Aku juga nganggo jeneng Bathara. Sebab semono ke sing Bathara kala kalah karo aku nganti saiki kuwi tak wanti-wanti janji-janji dhewe mangsa sekolah kae ora mari tumindake malah saya glodro. Lah iki karo baleke. Bathara nek ngamuk nang Bendu Santara supaya kowe lan aku mau nyalon jeneng ngono-ngono. Iya. Lah sak banyune piye to? Sause kaya ngono, dina iki mau nek tebak tak jengake ya kuwi Nini Legeyan. Sing kowe Ah, sing aku kok nganggo jeneng Pentul. Tak jengake Kaki Legeyan. Tadi kok tadi soalnya mang anakmu dipasnya loro Botane Pak Suyati. kedini kedono lah sing kedini mbok wae asma sapa Ki ngene. Lah kene iki wedok lanang uga tak slamerake sisan. Ya. Sing asale mone Ayu Wulandari dengan perawan Dilaku. ayu ana prawan sila Sing adike nama Muhammad Rihan Afridia. Tak jengake Joko Dragun. Joko Jlagung, Prawan Jlagung. Lah, Joko Jlagung, Prawan Jlagung iku nek miturut ujare wong kuno makunane kuwi disedulur papat sing 5 wujute. Apa marino lho, tujuh arino utawa bengi ya kok bengi sing sedulur papat kali mau wujud sing jenenge pun Mainah Amarah Ngalamalan Sophia. Lah, iki sing bisa ngundang lho. Kowe lho terus anu. Dene Jaya. Piye kadhe kaya? Bener apa sing kok omongake ini sawarane dheweke iki duwe sedulur tuwa papan ning wujud Amarah karo Ama Sophia mau main kae nalika semono laire bareng yaitu Prawan Jlagung
Jlakur Joko Jlakur kula dina iki rene kadange ana duwe pekiwuh kaya ngene bakal tak tekake tak kon ngrewang-rewangi. Pancen ngono. Mula dina iki aku arep nekake dudulake sedulure to si Prawan Jlakur Joko Jlakur kang supaya bisa tak takoni tanggung jawab Joko ketermane. Nggih biyato kula parani nyuwun martasani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakep semulukutu mandeng pucuke grana ngilangi bapak ngawu songo. Napas tubuh lir kadya jecek lemah ambal kaping 3 nengkake dulure tuwa si Prawan Jlakur Joko Jlakur. Amarah Alu ama Supiah judul teko kere yo Supiah lan mumai. Ya, kaya ngene kuwi serempak. Nggih. Seneng aku ketemu. Biasane kok buandel. Aja guyu. Dina iki rene kowe tekan kene ya. Serempak bareng-bareng, joget bareng-bareng mosok bunga. Malah dasi tekan guyu iki krek. Guyu kowe iki mau. Kok aja takon karo kowe lata-lata. Nek kowe duwe dulur nom arane Prajaku Joko Jlakur apa ora? Duwe. Dipiyaine lan pawongane. Nek duwe buktekno aku ngerti buktine. Di ngono. Pak Yadi, ya Joko Jlakur, Prawan Jlakur, Bunda sini. Nek kae bae. Ayo sapa iki? Boten bae. Ate kok bae suwe ati tambah bayu. Yalah. Ate ayo bener ngene aku iki. Rupane padha kok. Longane budale kadange tuwa. Prajaku Joko Jlakur dikanthi lagu pepeng. Pepeng. Ora kok bangunan kok ora kok coba. Lho, kuwi cara lagu pepiling ngelingake kowe lan aku aja nganti ninggal limang Ya. Kaya mangkono lho. Pepeleng nek diwedayake ngelingake wong padha lali ngeling bapak lan ibuke lan ngelingno anak-anak ya iso. Kaki lega ya. Piye? Seneng sedring papat pun menang amarang alaman. Mbok tugas padha kacut kalwono budal jaga. Soale janjimu. Lah, saiki aku takon marang Takone apa takone? takonku ora apa. Bareng sedring papat wis padha kacut kalwono. Sebabe apa? Putramu Joko Jlakur Prawan Jlakur kok dikalungi janur kuning. Janur kuning sing dikalungake si Prajaku Joko Jlakur kae iki negeri pinapa kanggo syarat sensasi. Sapa kang bakal keluar janur kuning kae bener diwetor adil si janur bakal ada cilik barange kabeh Gusti Allah ngersakake ya keselamatan kewan dalan. Ya, janur kuning dikalungake ngono to dua janur Nur Cahya. Asale lek dadi ayu nek wadon asale lek dadi bakung nek lanang. Ah mulane kula mangkono. Tembukne kene kake rasa lapang rasa. Mensore pengalan dunya duwe kudu iso ngeling-eling rasa lapang rasa. Aja jiwit awake wong, nek awake dhewe dijiwit lara dengan iki. Aja nganti. Kaya ngono kurang kae. Mula ngene. Piye? Sekane wis padha mbok dunungke lan dunya lan sejarah. Lah kowe lan aku kuwi wong kowe saiki wis duwe anak loro sajae. Wis adoh sekolah. Iya iya. Lah mula kowe aja enak kabeh anak ana ing omah. Saiki kowe yo ora kudu nyambut gawe supaya bisa nyuwakapi anakmu Prawan Joko Jlakur kaya mangkono lho. Wis kaya ngono nih pancen ben ngomongake. Sak ora bocah kae bisa krasani omahmu kene. Sak ora kabeh mau ning kebutuhane cukup. Kebutuhane cukup sak Nek bakal iso tutupi kae tak kira bocah kae ndang bali ning Bali. Dina iki sak dina nyambut kae. Mong aku ya kuwi arep pesen karo. Apa pesan meneh? Bahwa nek kene ana apa-apa sak jane ning akeh iki, dicek lemah ambal kaping 3 karo jawab. Kaki legaya aja enak kabeh nak nyambut gawe parang. Kowe tak aturi bali ning omah Jembaya. Nah, to aku aduh tekan ngendi lek nyambut gawe. Sing bagus nek kowe dicek lemah kaping 3 sawetara jabekan aku bakal krasa. Kaya ngono. Yo, tak sendikane adoh marang aku. Tak kantongi supaya aku aja nganti lali. Ya. Percaya kare jagan bocah loro kae Tak jagane anakku loro sing aja ngatek saka loretan apa dadi iki. Assalamualaikum. Ya bot sanggane. Oh,
Sopo kang malah yo, tunggu. Apa kan ana apa? Lho, kowe iki nangis. Tak celuk-celuk. Apa sebabnya kowe kok nangis? Dadi ketemu marane ngene. Iki legaya. Piye? Kok malah ngaung. Malah kaya kucing ape ngundang kancane ngaung. Nangis kok ngaung. Piye? Wis ta. Nangis iki dimenengke sik. Kowe jawab, apa sebabnya kowe kok nangis mulai nggoku? Prawan Jelago Joko Sengko ilang. Alah, kowe kuwi ya. Kowe mah tanggung jawab karo kakek legene. Nek pancen kowe iso ngreksa sedulur anom Prawan Joko Sengko. Lho, ilang. Iki kowe lan aku mesti dudukane karo kakek legene. Sebabe saguh tanggung ning ora tanggung ganggu dhewe ngene wis amane simat wis aku mau boleh ya kakek legene sak mongso ana bebaya kok aku ora bisa ngatasi aku jejeg lewat ambek kaping 3 ngundang asmane kakek legene tekanono senajan padha layanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sajak kok padha Pak Ander marak ning ngarep kabeh dibetheki ning apa? Ngene lho Kak. Piye ning apa? Pancen sedulur papat iku kepengin kumpul supaya jenenge rentak. Sedulur papat padha laksanan kabeh andel ana ing pasewangan Mangan ki enak ra enak kumpul. Ya. Mula ngene lho Ning apa? kowe emang adoh tak undang supaya kowe teko ana ing rompoke dhewe-dhewe soalé ngono kowe disek atimu. Nek teko-teko kok kowe iki tak waduli mesti kowe bakal kok nesu. Oh ngono. Mula ngene temenan lho iki. Ya. Matur apa matur? Kowe mau tak undang ning aku ki apik matur sing jelas marang kowe. Bacake wong ngono. Kaya kepiye sing mesti ngono nek tak ibat tambah ibetno tak singgah-singgo ora mesti aku mbok tukane sing mesti putramu Prawan Jawa ini jatuh lenggah lho apa-apa layak ning para mosok kudu bali mosok mangan enak turu ra bisa laku kesandung-sandung kepentus-pentus jebul kok mati boe kaya ngene-ngene undang supaya kowe diteko sebab omah lah ngene lho sehane kowe lan aku itu kelangan lacang lan kelangan putra lah supaya kowe lan aku nempuhi sedene papat mut menah marang alamat sing diajati simpan walan disipi yo ngono lho. Oh, ya iki ya. Kok ngono kanthi dalan iki bisa ora kecelorane kudu sedulure tuwa iki. Iya. Sebab sedulure tuwa iki pancen sing duwe
adi-adi sifatina lho sitir kisah dunia saurarane mesti rekanan itu ya ya marah lu sama supialan ngomaina nek mitur kabar sing tak apa atur ini gaya bener kadang wong perawat laku Joko jaku kok suwe papat kene kowe ora padha ngerti lungane bocah loro ger kaya ngono ki terus tanggung jawabku ger ya yo ora dina iki tak tempoi teko orane kadang panen perawat laku Joko jaku sok pengen kabeh nek kawujutanmu kaya ngene ger tak kira ora bakal bisa sebab antarané menungso mbok rezeki ndro kadang mene bangsa alus tak kira selisih antara menungso karo bangsa alus dina iki bisa nyekel sisik melek sak orane kowe tak sidkara tak wujudake kaya bangsa alus kang suwe bisa menyatu bisa nyawiji sapa sing ndro kadang kon kowe jak rene aku bakal mari pengadilan ora kesuwen mangkat biasa iki yo ayo boleh ana kali ketemu tau nono bidono no nek blok bareng kadang kono bali yo ya tombol paling yo hei kita ora guyokno ora oke kowe iki lha apa Gemes. ora kan Loh, aja lakune aja ngono kepanasan. aja ngono kuwi Jijit-jijit. nah kowe ngadeg apa bisane lakune iki saking bungae Saking bungae. bisa nyekel iku kewan gede lho Mula ngene lho. Seane sedurung papat mbok utus. Aja bali. Nek pancen udo nggawa bali sebelum papat Joko Selatiara. Sedurung malah ora nggawa sedurung. Bukan Joko Joko malah nggawa balan kewan sing semene gede. Iki coba takonono sedurung. Oh, ger amarah alwama supialan ke bomaena sakwise tak kon golek kadamane perawat Joko Joko malah ora bisa pungkasane ki malah go badan kewan semene gede iki kok aturake karo kepanjen iki hidro kadang mangan bisane bocah iso metu kanthi selame saurane go babar kewan lebonono nek bocah iso metu lebonono Tapi sehaning kewan iki sing nyolowati takonono sing ati jelas tak pangetoni aku tak nutukake pakeran ngono kuwi supaya selamat ngono natake tujuan sing dhewe iki wis cukup semono ae aku tak nutuke pakeran ngono yen pangestunipun waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh nek nitik aturagane iki kewan iki coba yo nek tak sawah gegulani banget mripate sak terbang abane cangkepe sak srumbung sumur untune rang-rangah kaya ukuran linggis mesti 16 rangah-rangah pincerangah ulune gimbal najan apa wujud kewan padha utik kae Gusti Allah sing direkane donya kae sing paling kuwasa ki manusa kula nganti ki ora bakal mundur sak jangkah ora bakal dikripur kalong ora bakal megah ngadepi kapure kewan iki tantange nek panjane dheweke rumangsa iso teko jawa dadi salika bismillahirrahmanirrahim tejo-tejane surat-surat angkatan hei isana anggon luko sak-kosok sang selekan sak duwe bareng gajel kaya dhewe krikil malang kaya dene ando nek pancen kuwi tetap semore wis matu di saka iki kan arep wong dadi aranmu nanti gawe cekake wong-wong anggere paling salang tunjang sebab ngerti gambarmu kang gegilani kaya ngono pisan pitakon kampung kasar nek di papan gunung nek di kekarepan apa sing kekarepake nek kowe jeneng wis apa ayo dina iki nek kepethuk karo aku jawab kanthi jelas di sana yo astagfirullahaladzim yo jawab kanthi jujur Duh,
jagat dewa papasan gedhe jagat. Ayo jagat jujur. Tambok kawan aku. Takon jenengku. Urung ate lho. Kabar pisan lagi iki ketemu. Wedi kene wong. Nek nitik aturagamu koyo ngono aku wedi karo kowe. Jajal ruwake kuping mulai nomor. Weh, lek-lekno, ora apa-apa. Yen pancen durung ngerti aku. Sapa. Sing ajeng bareng samu iki. Kena sing dari Bathara Kala ya ujung. Kowe kok Bathara-kala. Layak-layak. Nek ana wong ngomong Bathara-kala kok nyatane Bayu lan Simbok bae padha wedi. Kasus nyatane iki to sing Bathara-kala gaginane banget. Lah Bathara-kala. Kowe takut kowe jawab kaki jujur jeneng Bathara-kala. Sajroning penggalih ku mosok aku susah rezeki. Awit aku di putra loro, ora dilaku Joko dilaku. Bebasa cilik tak klek-klek. Durung suwe anggo kepelan udang-udang. Malah linggar lunga kowe papan ki tak goleken tekan ngendirak tau. Tak takokake to karo nyalon idul kita iki yo ora arti lukane Prajaku Joko dilaku. Pungkasane kok wis duwe to. Amarah alwa, sopiamu mel tak kon ngene. Uga ora bisa nemokne dulure nom. Malah dina iki kowe diaturake ning arepku dina iki teko. Dina iki teko. Sing tak dak nyidra putra-putri krak kowe Bathara-kala. Kowe to. Sugih kedel borowan nyidra sing dadi wong iku. Dina iki nek teko sing nyidra putri putraku. Ayo. Untuk pitiwati jadul sasi lan taun. Aku njaluk dununge karo arep nganti wani-wani iki gagas dadi wong batu. Nek ana dununge kaya apa ditari kaya apa nek sejarah apa. Ayo. Ya. Nalika aku isih cilik, aku biyen jenengku Raden Gembong Kamijaya panutan suwe gurusan. cilik aku Gembong Kamijaya ya. Terusake. Anggo proses sak isore pereng. Uto cak den pereng. Ganjil kaya dene iki malah kaya dene mondro. Mau bisa perlu aku duwe panjang. Apa panjang kamu semono kae? Ya kuwi aku abot kembang gawe Gustiku gambar warna ning Lodaya. Dheweke gandrung kapiramu. Marang Semarang Ayu Dewi Sekartasipun Pranegra bukan pojane Pontio iki kemuteran. Jaluk kudangan Adipati Pedoro karo wong sapa sing. Rene aku dadi sayane orang Lodaya. Banjur aku boleh dadi Pedoro. Tepo kowe. Ana ing gedung panjenengan. Nek kono dipati Pedoro, libak ati sirep dikon untuk wewe putih guru-gurune. Oh ngono. Sekabehane kutu-kutu ana toga. Jempri prayangan. Gedruwo. Kakek bulbul Banaspati. Padha lumpuh kaya. Iya. Rene aku ngejak semono mesti madu. Banjur aku disumbari Dipati Bromanto. Bisa ngilir. Perang catur saka perang pupuh. Wong iki Dipati Pedoro bisa weruh pangapunten kowe sak jronalaan. Iya. Banjur aku masuk kalingan dan diwangsik dewa ngapun mati. Jole, kowe besok jenenge sakit dewasa. Bakal muni pekewa gede. Bakal musuh bangsa tak mesir. Ampre jenenge pasar pembuan. Siap-siap wis pasar pembuan. Aku ora bijing Gembong Kamijaya. Nanging aku dene jeneng Bathara-kala mangkon. Ya kae Bathara-kala kowe gelem jenenge Bathara-kala. Aku gelem jeneng Bathara-kala. Nanging apa? Aku jaluk tadak kromo sing titise Bapak Adam lan Ibu Kawa. Kowe gelem jenenge Bathara-kala yen njaluk panyuwun titise Bapak Adam. Menungso kae. Semono kae diparingi pentul karo temen pira. Dek nek semua duweni Akeh men. rolas mono dibagi ana rong perangan. Diparingi rolas dibagi rong perangan. Sing sak perangan 5, sing rong perangan 7. Pinter wae. Netepi dinten 7 perkenalan jasa. Bathara-kala Ono apa? ing semono kowe diparing memasang petuk karo tempur wajah kebayung kira 5 karo 7 sing dikenal dina sing 5 wulan pasang. Rene dina iki tutup diwace dina sasi lan taun. Kudu-kudune kowe iso jelasake. Siji cacahe itu durung apa, sing loro cacahe 5 durung apa. Oh, tenane iki durung. Iya, Duk. Ini saya ngerti. Aku tak durungake sing sak perangan Sing 5. 5 dhisik Mbokno nek duwe anak mung siji. mong siji. Ora ono tunggale kena sing dari bocah otanate. Kuwi dadi cadah promosi Bathara-kala. Semono ke uga janjine petol nek durung diranting nek wis diwan aja pisan jaman. Cakep apa kaping loro? Lorone, mbokno wadon. Adan dandan utusan bukan tanpa angin. Iya. Kuwi dadi cadah promosi Bathara-kala. Cakep apa kaping 3 Bathara-kala? Telune, mbokno mipis sawanan. Asik gandhi itu tengah bener. Kuwi dadi cadah promosi Bathara-kala. Kaping 4 Bathara-kala. Papate mbokno nandura ala putih. Ana ing ngarepan pemanasan jangan rubuh. Kuwi dadi cadah promosi Bathara-kala. Lah iki pungkasan kaping 5. Sing kaping 5, mbokno ngarake
barengnya bisa sing iki utawa metune sing iki ana sing jane bocah jero wangi lan Jero wangi. kuwi yo dadi cacah wong kan karo Iya. Iku sing 5 kan iku sing 5 tak duwake sing sak berang 7 kalau menurut anak 5 cacah kok lanang kabeh kena sing dari Pandhawa 5 kuwi wajib dibuat segala Semarang kau gue janjine petul nek durung diruat ning nek wis diruat kok aja pisan durane loro. loro nih kalau menurut anak 5 wedok kabeh kena sing dari barisan Sri Kandi Iya. kuwi wajib dibuat segala Cakep angka kaping 3 ta ora. telu nih boten anak loro lanang kabeh kena sing dari uger-uger lawang Kelawan. kuwi wajib dibuat segala nih Cakep angka kaping 4. bapaknya kalau menurut anak loro wedok kabeh wis dari kembang sepasang Iya. kuwi wajib dibuat segala Kaping 5 ta ora. 5 nih kalau monono meten malah kena tengen dalan utawa nang pasar kuwi wajib dibuat segala Brojoli ya ya. Kaping 6. 6 kalau mono anak telu wedok lanang wedok kena sing danten jangan kabeh kelancuran kuwi wajib dibuat segala Pokasan kaping 7 ta ora. sing kok pitu Iya. kalau mono anak loro wedok karo lanang utawa lanang karo wedok terus dadi kedono kediri to kediri kedono Iya. kuwi wajib dibuat sekali. Nah, saiki jenenge ono apa? Iki ono bocah larang karo wadon. Wis dadi mamangsaku. Yen kok ala-ala yang kabeh dadi bapakku. Sapa kok? Betara kala. Nek tak dongakake soe ngabangake kuping kowe iki aten-atenan kaku dene wis griget. Sing tumancep ora sak tengah samudra digonjak ombak semono ora bakal wae ya kelakohan. Dina iki nek kowe lali karo aku sono tembungan pamrih wong aja pamrih suarane. Semono ki bisa nek aku nganggo nyandang kaya ngene betheke kepengin kepethuk karo kowe nek ora nganggo nyandang kaya ngene tak kira bakal iso ketemu. Sebab nalika semono kowe tau kalah karo aku nang Sitagono waspadano. Aku totok kanggo kaki legi-legi. Betheke nyelamu jeneng. Samestine aku sing dare pentul karo tempawane ya aku iki arep. Yen ngono kowe ngene kawan aku. Sepatu apa ngarani? Sajak suaramu kaya lagi mentas semono. Akone arep apa? Ngene yo. Zaman yang wilayah Ya terusake. jagat di sing awang-awang. Sing ngomong Ya. adoh lor, adoh kidul, adoh wetan, adoh kulon. Ya. Anane brigad gede sing padha dinggoni jim-jim sintan-sintan sapan. Iya ya. Akeh kewan gede. Akeh kewan galak nanging alas kedung magleng ana geger. Ana peteng dudu peteng bengi. Ana padang dudu padang rino. Ana lindu sedenang kaping 7. Sing kabeh kutu-kutu warang ana perusahaan tunjang. Kuweden sebab ana pengemelan dadi wong kamjo kae. Wong arep padesan ora ana wong sing bakal dipapakan. Nanging ana salah sawijine pawongan loro. Sewane papakane gembok kamjo. Sopo kae? Betara kala. Kowe ngucik-ngucik lagu musik cinakku gembong kami jo. Kowe mau ngandhake. Barang amuk ana Sitagono lumayan ngamuk gembong kami Jaya kowe mau kowe ngandhake ora ana padha wani nyekel. Ning pungkasane salah sawijine sing wani nyekel wong loro tepane lho kesembaran kae ora adur cedak pentul karo tembung pawon ya aku iki. Oh, kowe to. Lah sing bisa jupuk pengapus aku nang sak gelar sapa kae? Ora bakal selai pentul karo tembung pawon ya aku meneh. Lah sing awet jeneng Bathara Kala jeneng apa? Mari gembong kami Jaya kan Bathara Kala sing jenengake ya pentul karo tembung pawongane ya ora adur Nah, cedak ya. sing awak cadah langsung tipis popo tapi buku duwene rolas. Sapa kae? Pentul karo tembung ya aku neh pawongane. Nah, iki bitawi musik. Ayo terusake. Iki ana bocah karo wedok karo lanang wis dadi mamang sapi. Terus kowe nganggo cara piye di Mas? Nek ngono kowe jebul-jebul tak pikir kelali wae lali janji pentul karo tembung. Nek tak kira semene kabeh iki padha ngerti nalika semua tak janji tarik-tarik tak tantang-tantang. Ojo nganti wani ganggu nek wis duruan. Kena rolas kok ganggu nek durung ketengeran danau kuning to ya ku benang laut. Tah mongkolo ngepas ing daleme Bapak Suhadan Ibu Darsini dina iki kepasi dina Kemis Paiko tabus kelas. Bocah sing adaton duwe putra putri loro. Arane Prajakur Joko Jlakuke tak ruwat. Sawangen janur kuning tak tengarake tak sawangake ana ing omah pojok papat kae pating grandul. Supaya kowe ketok nek kae ana janur kuning diruwat kok para kala. Benang lawe tak sikare kowe jebul lali wae janji. Sawangen dhisik. Pas apa kleru anggo ngendikan. Ayo. Yo. Sak gunting kula kae diloso-loso. Saiki aku wis ngerti. Artine apa? Jebul bocah sing tak mung semono ana muangkat dengan. Lho.
Wah, disini bocah kae paling bahasa jajal kowe ayam bakal ketumane bapak sebapakku sing tau jawab. Ngene yo. Ha piye iki? Senajan putramu tak mongso dibati betul. Ora bisa koru. Sing malang-malang nang sadurunge ngalah. Alah. Kewan ya watake ora dhisin ya kaya manusa dhewe, aten-atene bisa karo kewan. Sawarane kowe kudu duwe isin. Bocah ditekak-tekek dhuwure aspira, gedene ora aspira, cangkeme mambane semono gedene upane bocah loro bareng-bareng mlebu cangkeme ngono Pak Belem. Kenapa kowe ngandake kok untal ora bisa kolu malah ndondo. Kok kemah-kemah atos ngandake kaya dene watu. Sebab bocah tak kalungi janur kuning. Lho, janur kuning jagane bocah loro kae minangka kanggo syarat sosialisasi. Sapa kang bakal kula janur kuning jagane bebasan depet ora ambil setan ora bakal doyan. Ana sejarah bakal senajan cilik barane. Watake menggodhong ndukung apa. Kabeh Gusti Allah gawe keselamatane ora bakal keontaran. Dina iki bener ora. Dudu aku sing klure ning kowe. Sing baku aku ora gawe paten pinaten kowe kudu aku. Gawe paten pinaten doko hukum ora doko hukum ya kena. Sing baku bocah utahno kanthi waras kaya jati jangwalan iku ya apa tak turuti. Oh, dadi kowe njaluk utahe prawat aku jebot. Aku ora Tak sagoi dibati. bagus. Nah, nggih. Ayo apa meneh? Aku dipenjaluk. jaluk apa kok julak-jaluk. Yen pancen ki bisa wujuti iso wujuti raga raga kantelan sukma. Weh, Kanthi dibojong dinin kae dibolo cita. Iku bakal tak utake jati sing tumpangane walaya. Oh. Walaya tumpangane jati. Amin, apik sadan pandikan sadan urut lakon nyatane aku ndungake lega marang. Ya, kowe bisa ngutane kanthi buta loro prajaga Joko Cakra Jati Jati Walaya. Urip kaya wingi-wingine kowe njaluk gatine raga kantil. Raga sing kantil utawe pitik urip. Asal kowe ikhlas lahir batin dibati. Siji dadi pitakon aku. Apa kuwi? Raga sing kantilan sepo sing dikemul-kemul bolos itu artine apa? Oh, tenane ki dulu iki. Iya. Ini ya kawen iki. Apa sebabnya Bathara Kala kok njaluk raga kantil semua kanthi dibojong dinin kae dibolo cita. Ya. Iku mengerti sing supaya kanggo nyuceni badan jane perawan jagongan jagongan. Oh, ngono. Sing supaya bocah kuwi mitu gawe wong lanang lan wadon. Iya. Tekun ning gone agamane, Amin. anut ning gone pemerintahane. Amin loh. Sing supaya bocah kuwi sing wedok dadi bocah sing soleka, Soleka. sing lanang dadi bocah sing soleh. Amin ya rabbal alamin. Loh, kok ngati bledek aku. Jebul-jebul gegedone apik, nek tak sawang wujudmu elek banget. Ning jebul gegedone apik ya kabeh nyawang-nyawang iki aja ayu lupa bagus. Najan watak-watake salah sawijine ana sing kinyis-kinyis ning nyatan ya gegedone elek ana. Ning rupamu gruwek-gruwek kaya gedhewo. Paribasane jebule ra kanyono gegedone apik. Ya kabeh durung bukti lan nyatane Bathara Kala. Utana bangsa ya perawan Joko Joko Jelangkung Pak Glempang. Wong bocah. Pak, iki udah sama kok. Perawan Joko Jelangkung ragu-raguan. Wala-wala ala gen. Silamu kok mau. Kok sirah gletak-gletek. Sirah kono. Sirah gletak kok ngono kudu kecil. Sirah kok ngono. Wala pari. Ngene iki perawan Joko Jelangkung. Selamat awal akhir. Tiwu. Sama guti-guti. Saking bungamu ngomong adik kirati itu. Wong utang wani. Teng blok. Tong blek. Blek ngono ya wis. Tok-tok gedek. Tak kono. Terus aku tak ngisi. Bisa iki bocah seneng. Ya, wis iki sepisan ae lanang tok tak rangkepi. Sholatu wassalamu ala Rasulillah. Sholatu wassalamu ala yasin harifillah. Sholatu wassalamu ala yasin. Sing wedok iki sing perawan Jelangkung. Wiri siji. Ana kodhok ning
dhuwur kayu lunga didiri sore telo anak wedok rupane ayu besone gedhe pinter karo wong Asole tuku jenang ning pasar ayu lunga didiri sotwe klopo anak kula lanang rupane bagus jeneng gedhe pinter karo wong Sabar mati Ini sane badhe kala nggo suwi putih ora blabeng diablo. Nanging saiki kudu ditakoni jaluk janjine karo Bathara Kala ana ing omahe Pak Sejati kene. Bathara Kala Ngono apa? kabeh payun padha kawujudan lho payun wis tak wujuti kosok balene payunku kowe bisa wujuti ning kepanjila kepes payun tak suwasi kaya dumel-dumel marem mbok menawa kowe etak-etak ora ono wani ganggu keluargane bapak ya disedina wis sasi taun wono arep yo bidang ngono meneh aku ate mumpung kok dina iki kepethuk ning dalem Bapak Syati lan Ibu Dasi tak kon janji sene bapak aku sok ketewi ayo Ya, kita duduk. Training aku dijaluk lan penjaluk kono kuwi bisa wujud. Sing kene dorong lo bakal janji aku. Mulai betul dino iki. wis paing iki ya Aku ora bakal wani mecak-mecak bumi ini prawan jagung jogo jeneng. oh ngono Sekabehane kutu-kutu ana togo. Cek perayangan. Dewo. Kakak bebel pada satu. Kuwi bolor banget. oh iya Kalau mau nomor siji lang siji sing pengen ganggu. Prawan jagung jogo jagung aku bisa gomongan wae kamu. Kejopo sono kuwi. iya ya Aku bakal nyampur aku. Sing sekolah sing nggono ke bapak sing cocok ganggu aku tuh nek bapak jam. coba tak tungake Sepisah siji ya nomor sekolah saka wetan ditulak saka kulon bali saka mengisah. bali ngetan Ya sekolah saka kulon. saka kulon Ditulak saka wetan bali mengulang. bali kulon Dan saka kidul. saka kidul Ditulak saka bali mengidul. bali kidul Yang saka lor ditulak saka kidul bali mengulon Bali. jadi kosong. Papan panggonane Joko Jagung lan lawan jagung sak keluargane amin kanthi diseni bapak dan ibu kok dibasani. Tak kira pada pulau gue maksud aku ki masa koyo telak. Jaluk papat duluku kan omben-omben aku juga dulu. ya nek kaya ngono rumangsa aku bunga seneng kabeh ndongake sumpah prasetya ning papan kene ning sadurunge tak papanake Bathara Kala utawa tawe memasan wong arep meling pisan kas sabari watan iki anggone bebrayan Bapak Syahzat Ibu Sri Sundari keluarga udah sisa keluarga diparingi slamet datang nyambut gawe yaiku dadi keluarga sakinah mawaddah lan putra putri juga dadi putri putra ing soleh kalan soleh
sak bare watan iki muga ndonga-ndongake alus dobran dados sepakat sakinah keluarga. Nek dalem papan panggonan saka kene arang idul kula. Ora glakar ayo ke panggonan pindah menjangan di Batung makan apa. Rawa setyo berbeda bali tumas sekolah. Nek kok bali pentul karo temen dijanji karo kowe sadane. Kowe aja pati-pati lilir. Nek dunote aja ngatur saka loletan aja nganti lilir isa nemang lilir. Ngagetan ngabari anak putune bapak adam ibu kok. Kowe sadane kratut marosane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kae sajen tandur kae. Kulo wektune bumi jago kirut paling sak tunggal gawane kabeh. Uga jaga pasar sak tampaknya kan kabeh tahun kali. janji ana ing pengarepaning omahe Pak Juradi. Nah, saiki kowe lan aku manjing samaran. Kowe asale kaki legene dadi pendhok. Aku Pak Pendhok. Sing aku asale Nini legene dadi tembung meneh. Lah sing anakmu Nini Prajakur Pati Ayu. Sing Joko Jakur Muhammad Rian Alfian. Wis ora asuk kerto ayu ora ngono. Lah jane kowe lan aku dijanji Pak Juradi, Pak Juradi kang ono iki. Oh Pak Yati. Assalamualaikum. Niki Pak Yati dengan rawuh dalih kula kalih niki badhe wonten gamen badhe watur niki sapa kalian. Bismillahirrahmanirrahim. Kupat maran kupat lepet pinaka kanggo sarana kanthi lantaran nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa niki Bapati dhuwur sampur iki bisa kalisane kula pasal keluarga sakinah wa warahmah lan putra penidiwa dados putri saleh kalan saleh. Jan sisi ati kapal bisa karang rawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, sehane jene model kupat luar. Wis luka kerendinan kajat Pak Juradi sakwarga. Kupat utawa lulupat lupute sak warga ana lupat kowe ketawa tetako njaluk pangabuh sing jenenge kupat. Lah sehane ngene Pak Juradi panjenengan wong saking putri putra panjenengan sampean temokake wonten ing rombongan Pak Utama Pentul Atambon. Lah sakniki pun boten dados putri putra kula, sakniki kula wangsalake wonten panjenengan lho. Niki putra panjenengan, putri panjenengan. Nggih boten ngalang napa-napa Pak nggih. Lah ngeten Pak Juradi, saking putri putra panjenengan aturi panjenengan, mangke gunggale niki sampean kubur wonten ing dadah panjenengan. Jawabe Jawa-Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mendem gombaling anakku, ning aku mendem sengkalaku lan mendem sengkalane anakku sak agok. Ngoten nggih, nek saged donga dongane berzakat. Monggo pasan kudu wonten baca. Assalamualaikum. Hah? Rul. Iki takon. Kok ana tembok sebabe apa tembok? Tembok kan jebor kakak sudah Bapak Suyadan itu sudah Beras kuning. Ya beras kuning kita lagi ning nabrak lagi saling dino wis paing. Kembang setaman. Pertama tambah iman asale iman dadi iman asale umat bisa umat. Lah ana wajib cili. Wajib cili-cili orang tua ngadake wajib.
Dadi kewajibane ngusur tengah wong tuwa. Anakku lah bombong terus dikata. Nah, Sehane lokal to. ipal papan di sana bombong langsung. Oh, Akbar. Isyarat sing nomor 3. Iki kok ana godhong-godhongan. Nah, Siji godhong apa-apa, lorone godhong kluwek, telune godhong siji godhong ala-ala, lu godhong apa-apa, telu godhong wis sudah ala-ala saiki apa wis baru godhong apa-apa ana sejarah pekatung sebab ana godhong weh. Kowe ana lebih sabar watan iki bapak Ali bebas diri, lho kebuka kabeh mau ora pekejilan. Weh kabeh sabunmu iki. Bine di sana sampun kipat papan kene. Saya kok langsung bersama apa-apa. Oh, iki ana ngarang cilik, jenenge Owali cilik arane napa? Sepisan masuk ke pas dari jaket. Jadi ke tadi dia itu. Mula ngene, nek kowe niat aja, ape ning ndi ape lapo, duwe ngomong apa? Aja mbok tutak-tutuki, aja mbok lali-lali, mbok tutak-tutuki kok dhewe iki. Nek mbok tutak-tutuki, mbok lali, besok abot awake dhewe. Oh. Supaya ora abot kudu blokoso tak diciti garis timbangan. Allah. Oh, bulan wali itu tak timbangan. Semuanya mak pian. Coba tanya bapak sudah pendidikan sini menikah mafiar bunga hati. Iki Saya batin ana iwake loro. Wak loro apa maksudnya? Dunya ana loro. Ana bengi, Ana rino, ana padang, ana peteng, ana lanang. ana wadon. Isine donya. Jane ngene. Kowe lan aku wis pono anggo kuat. Kok ana tanda-tanda sopan lan santun. Kok ana siapane dibantu Bapak Ibu sekalian. Rombongan Mak Gotama penulan nyuwun bunge pangapunten ingkang kathah. Mangke niki ada aksatasi sulapan. Tegese jon lanjutane. Ijek ladane moto bakal ning longso. Kalau Bapak walaupun cekak sepan atur kula akhir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.